¡Corre!
Pika. Tolong. Ini, sampai. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Thank you.
ya sih ya. Lapane penak ya nang sare. Kasih iki kepen dipoto drosor iku mangan. Tapi. Yo. Kanane awas kanane. Kanane awas. Berat hari. Kalau
Thank you.
Oke. BPC, BPC. Gagal. Terus. Ora set. Ya. Oke, gol.
Kau yang kau kayuran bidor. Ah!
Wow.
Thank you.
Pani. Ayo ya. Waduh, iki mate motor. Wi, terus. Lho ngono ta terus, kae iki. Terus. Ora, Kak.